sakup linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti matur sembah nuwun mboten guyon didongakne nduk ayo nggih kagem Pak Lekno kalih Bu mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune Amin. Rezekine saya akeh Pak Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu Pak napa tambah panen sembarange Pak Amin. panen rezekine panen brambange Amin. niki panen brambang napa mboten Pak? Boten pun bar. pun bar ayo lah nggih mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang Oh nggih alhamdulillah sen kianten kok bagus ya Bagus. nganu Pak gede dhuwur jenengane kok gede dhuwur terus gemati lek kula sawang lho Pak nggih gemati ke Kaya cocok. ireng manis ngono Pak ireng manis piyayi ireng iki lek ngangge klambi warnane biru masalah kok kene kaya madu mangsa Pak sukses selalu nggih amin nggih katen badhe ngersakaken tembang napa nggih Pak Lekno Linci ucul. waduh kelinci ucul Nggih, kelinci ucul. mangke kajenge diaturke nggih nggih anu to Pak mun menteleng kaya wong gendut ae jenengan Pak Lekno kelinci ucule niku di versi napa langgam jaranan DJ K-pop Jarianan. Karanan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Bun. Ayo. Lah pun yo berkati ditum. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng ya, Pak. Nggih. Monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ayo. Dipun sekecaken Anggenipun pinarak. anggenipun pinara. Nuwun matur nuwun. Pun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo, wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang nggih nggih. Ya, monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi wonten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu. Mas aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi kampung baru. Iya. Kaya Pak. Monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula empati. Pak Margono wis ngenteni. Mbak Niken aturan mriki dak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kula Pak. Lah kuwi muni kuwi. Nggih pun kula briefing ya Pak. Nggih kula pokoke jumeneng ngoten mercone kutindang meten. Wah iya. Ngono Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah Pak pangestune Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Duh, enggak, mau emang
melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Kenapa? Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer, wah, Pak. Bingung ta kowe? Nggih mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak wau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to, Pak, leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Ya saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Kowe ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan. Terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sowan ning Nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Ah. Terus tenger mriki wau kula mandek to Jawa, deres, Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampean ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima Kudu bersyukur lho, kasih. Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampean kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng nang omah sampean saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembango caping gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sonku ya jebol-jebol lho. Eman-eman lek niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Heeh. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. yen memajang manganggo janur kone Biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap kuwi Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngoten. Ngono. Lah kowe mesti kendel. terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak ngono Oh. kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono Sing bagus-bagus dhewe. sing ireng-ireng dhewe. Bagi diarani kon bagus malah ireng lho. Lah kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, heeh. Ning awake sehat. Nah, Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, alah tikudang delik kok malah. Iya. Wedi karo sinden. Nduk, niken. Dalam Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nggen campur sari lek pacakmu iki kaya Batman ngono kae. kok Batman to, Pak? Suwir-suwire ngono lho. Ah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Winki-winki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, Apalagi glamor ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Gitu. Lek ning wayang kan
Kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik. Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono. Ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lek mau ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengin belajar nyinden mergo cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri ki akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya coba kaya apa. Terus e. Panas udan. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sega, Tuku sego, lawuhe teri, lawe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma Amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Mbak? Akine keri ya. Akine kari. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Ya, Ti. Ayo. Celana ireng, Celana ireng. lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Ya, biasanya ngentut kebablasan suwe akhirnya. Sanggak gedine ya. Ayo, kuat. Ayo. Mugi. Halah halah. Kira ayo. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Orang nyambung lho, Pak. Pak, Sorry, orang nyambung lho, Pak. Ngambung obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng, teko Pak No. Ayo. kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Dadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No, celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Ti, aja Dalem. sini. Lah jenenge Sing- parikan sing kok jalur karo ngono. provokanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Ayo. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Nah, mugine sitok mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Oh, Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Ayo. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Lanjutane piye? Pak No ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Allah Ora, Pak No. lanjutane. Pakno meleh to Pakno. Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng Ah. tansah kathah rejekine, sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang renek sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Ayo. Nggih. Ayo. Ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV ki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten
anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ae. Lho dibenakne Brigita cilaka. Lah niki jawabane, Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ae. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit kok ngapa-ngop bae ora. Nong. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Destimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Brigita karo Arif Lumer bae. Yo. Ayo. Senyum Pepsodent. Jadi ndak ini? Jadi. Oh. Pakai pelumas. Apa Wah, kuwi? pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh, warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Wige? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Iya, Mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tatapan. Isto Pak iki parian loh jadi. Ayo, yudahe ngetap ae. Ayo, yudahe bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayang nilai nembang, nembang kok ya ora. Ayo balanono, neh, piye. Pakai pelumas. Warnane ireng. Terus? Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Apik to Pak akhire. Ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak? Iya no. Kula nggih to? Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penontone ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Iki keselen, Pak, ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ae. Ras- Bapak seminggu yo ora lunga ae. Berarti prai ning omah. Cuk. Rasane keju. Rasane kecil. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kaya mau piro? Kok hitung ora? 50-an it 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresno wis diparingi tirakane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni, Pak. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping ngono salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah rewel. ngono kuwi Oke. dilingke karo kanca-kanca iki nduk akeh
penggemarin jenengan karo Nggih. penggemar Ibu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi, Mbak Kiki. Oh, Nggih. Wis ngerti? sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Ini calon kepala sekolah parandine mergo tresna karo budaya direwangi Kopati Rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, pati tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Ke terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi, Mbak? Niki. Niki Pak. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi Pak. Ning asline sing wingi- Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Saking Caksi. tebih Pak niku nggih. Nggih lek Caksi ki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. Sanidi kan Sahabat sahabat Niken Niken. Salindri. Kudu. Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Iki lho. Melo ae. Eh? Melo ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki enek sing ngersake, malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Kalau tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Di Dibawani mboten Pak? yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mambiat mayon eman. Ambekan entek Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit ra entek kan. Amin. Iya. Suarane kending belam kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. bonang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya, oke siap. benang bonang main Pak. Wah, main piye munang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap, yo. Suarane Oh. kending belam miangan. Ayo Pak, jenengan nggih main Pak. Aku kan ngopo? Aja main udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan Oh iya. ngono lho Pak. Yo, Apa? yo, yo, gerak. Ayo Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Bandi. Ya,
limbuke, Pak. Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Heeh, ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Triastuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap, yuk. Banyuwangen istirahat sih, Nduk. Wah, habis keringet kaya ngono usan. Wah. Wes sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ayo.